Thank you.
Mancal gue sikil. Nganggo sikil Mas. Emang gue apa? Nganggo sikil. Gue kilo. Nganggo sikil. Ora aku sikil mek. Nganggo sikil. Nganggo iki lho. Wes Mosok. iya. Mek. Hei, Umumnya bang perang. Yo. Mancal gue nganggo sikil. nganggo sikil. Gue nganggo sikil. Nganggo sikil. Gue kilo. Nganggo sikil kok. Hei, Hei. lek wani Jiro maju. Tangkis. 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 Halah. Kowe nek nangkis carane ngono iku. Iya. Ndak semplethek. Wis tak tangkis, Mas. Iya tak doi carane. Wani. Doi lho. Ya, Ngono kuwi. Ngene Batman ta apa? sering ngene. Tangkise. Apa apa? Tangkis. Goblok, gede-gede. Ojo gledak musik. Pusi. Hei. Iki lho, Mas. Apa? Ana rondo. Gak. Ana, Mas. Rawane ijek enak ora. Berapa? Aku lek anem. Piye? Hei, wis maju. Oh, anak badhe maju no. Ini apa sih? Awet piye? Sing kok pancen sapa? Musuhe. Sing mau pancen sapa? Musuhe iki lho. Oh, tidak bisa. Dudu musae. Musuhe. Aku lho. Ini. Mosok gerik. Hah? Gerik. Geriki. Sing mau jatuh sapa? Musuhe iki lho. No. Ya, ngono ora. Sing mau jatuh sapa? Musuhe tar. Aku cuk. Iya, Cok. Sing mau idoni sapa? Iki lho musuhe. Ora. Iya. Ora. Ora. Cemen. Dalah. Saya mbok idoni aku, Mas. Aku kowe. Yo. Rani. Aca. Jotos. Hitori. Sapa? Aja kuyo. Sing pancen sapa? Aku. CEO yang tertukar iso. Tiga. Tiga lo perang. Iya, Mas. Perang. Iya ya. Hei, piye? Jiro. Wani maju. Ya ngono lho. Musuh aku. Hei, musuh aku. Lek iki dhewe nang ngatasi. Halah. Caca. Rambutmu di.
Sopo sing modal? Musuhe. Halo. Cek waras. Mau apa? Tak pancal. Sikil piro? Siji no. Aja sikil sitok. Lah pira? Sikil loro. Oke. Pancal aja. Mati iki. Sopo sing mati? Lo musuhe no. Sat. Utuh. Pok pancal sikil piro? Loro. Tak gedei. Mau suwuk. Ebeng. Iya. Goblok apa maksud? Kowe ku lana. Lanang cemek yo lanang. Hei, kok malah Iki lho dikecek. jika apa? Dikecek rasane piye? Yo penak iki. Kecut Mas. Kecut. Minyakan ana. Abane apik minyakan. Kecut iku.
Gus, kowe tak ibaratake bocah cilik wingi sore. Perang sing gesat kulite, teklek balunge. Kira apa peninggalake palagan. Ora, aja mung sumber ngabeni. Aja mung gemah-gemah. Pengucapanmu, aku ora iso palagan. Nangane pitukane, Gen. Apa pitukane? Yen awake dhewe nguntuhe papan kene. Sumbarmu kok bisa. Dilat mesti abang paribasane. Nanging ora ana kasunyatane mulo. Luwih becik kowe suminggir. Ora sah ganggu anggonku babak astrek. Suminggir apa ora? Aku gelem suminggir nang papan kene. Nanging suminggir kuwi wis bali go jongko wae. Ayo. Ora sah kowe dadak. Ketongaran ae pengarepan sumber. Maju, setas. Cahyo Sugih kendel bondo ali atine ora bebasan ora tegas sisaning grendo nanging iki sumpahing prajurit alung aku dadi batang oleh papan kene iya yen kuwi penjalukmu ayo yen kuwi duweni aji wijaya prajurit kang kategori tentara papan ini. Gus, dino kowe ora pitu. Pancen kabeh ora dinamu. Ora tak mongso kowe nang papan kene. Bakal ranti oleh papan kene. Sawan iki.
Lengit selatan cacing lanang. Ya. Iya. Ya. Layak mendung peteng dedet iso menduri peteng dedet iki apa masalahe hop iki apa jebule ana menungso ngaglah tengah Gus sapa jenengmu ndi papan dunungmu Gus Yen kowe kena tak elinge. Lho Ora sah dadak teko aku sapa. Sapa ngendi papan panggonanmu. Yen kowe gelem sumingkir bakal penamune kowe. Main. Yen ora gelem sumingkir parah ora papan ngene. kowe ora ngerti sapa aku Sapa? aku iki Paimin sing Joko alas menturi kene layak mendung peteng dedet rin mangan kowe sing jebule sing ngobrak-abrik alas kene setan alas piye Kowe kena tak elinge. Luwe becik kowe bali. Lho ora kualik ngomong ngono kuwi aku ngono jim setan priprayangan lakon tak gigit jiung pengangkit tak untal malang ning papan kene kowe mapan Gus yo ye lho Geblakno dadak. lho ora mundur waduh ayo kan tarik assalamualaikum ayo masih iya ayo kan kasih ayo kan iya kene kan ayo rame tenan lho ayo gamelane enak antek enak tenan iki weh jan rame tenan ya Le Rame tenan iki Di. iya Dan jane iki ana apa to Di? lho Pak Sarpani duwe gawe gedhen wah geger ketekan desa Lundha desa Kemangi wah nganti udian mawan nanging aja kuwatir Pak Sarpani iki tetep mesta dadi wong ora bakal keri umut-umute nyatane saiki terang dibilang ngene apik tenan alhamdulillah ya Le ya iki acarane mau ndawake putrane Pak Sarpani didongakno Di. karo Bu Krasina ayo Le mantene dongakno Le piye Le lho kok malah mlempem iki piye Le yo ngene lho didongake mantene muga-muga
dadi manten sakinah mawaddah Amin. warahmah. Amin Allahumma. Amin. Cepet kagungan putra. Amin. Cukup 12 wae. Ya le. 12 ki ana tegese ngene ya le. Apa kuwi Kang? 12 kuwi loro wis telas ngono. Loro cukup berarti. Nah, lanang wedok padha wae. Heeh. Ora cukup mantene sing didongake. Lah sapa neh di? Masyarakat Desa Menturi ya didongake. Iya, iya. Muga-muga diparingi seger waras, Amin. diparingi panjang umur, Amin. rezekine semulur, Amin. panene pari mundak matikel-tikel. Amin. Besone kabumi awake dhewe ditimbali rene. Cocok. Amin Allahumma. Amin. Amin ya ngono. Ya ya, didongake ning mburi ketoprak ben main pasar Papi ben Ayo, tinggal. ayo, Ayo. bareng, Ayo ayo Le. Assalamualaikum. Asik. Asik. Sampai jumpa kembali. Asik. Sesuk nimbang ning Kemangi. Ayo. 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 Suara botol